Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai rawuh kang sampun kersa ngancani kula. Bab makhluk ning donya niki sing paling rewel niku menungso. Lho nggih, ning donya niki sing paling rewel lak sampean. Tak menungso. Donya niki lak enten 3. Isine niki lak 3. Ndok-ndokan, anak-anakan, tukulan. Lah, di antara ndok-ndokan, anak-anakan, tukulan itu namanya siji tok jenenge anak menungso sing paling rewel. Krepoti, ruwet, ngersula, ya memang menungso tok. Ana udan deres ngoten garangane ora ngersula. Apa sampean tau krungu ana garangan demo mboten? Nggih, paling ribet menungso. Mulane ya piye jenenge menungso paling ribet. Ya ana pengajian bareng. Sapi ini sak umur-umur ra ana pengajian ya urip. Lha sapa sampean iki? Iki tak jak ya mikir ya. Dadi nang donya iki sing ruwet iku pancen menungso. Lho kembange ra ana kanggone ya templekno ning iki. Iki nek ra menungso apa ya tumon ini. Ya ra eneng lho iki. Niki nek nek uler ngono langsung dipangan godhonge ngono mawon. Menungso templekno. Coba sampean itu. Emprit niku mangan pari ya. Itu dilek ngoten mawon. Mboten enten sampe gawe kompor, gawe liwet, gawe pecel mboten enten. Ya urip. Ya manak. Malam emprit niku sekali manak sak susuh niku iso 12. Urip kabeh kan. Nggih coba ayo. Nang donya niku makhluke Allah sing paling ruwet iki ya menungso. Macan ini menangan itu ya ora patek ruwet. Ana pitik ya dimplok ngono. Mboten enten opor apa gule ayam apa ayam panggang, ayam goreng ngono. Nggih mboten enten. Nek menungso tok. Padahal asline mentah ngono ya doyan. Utawa diobong tok nek uyah ngono ya doyan, rasa dadak dine santen bareng. Lho ning donya iki sampeyan pengen ngerti. Nang donya iki sing paling ribet ya sampeyan niku tok, menungso tok. Di antara makhluke Allah sing paling ribet ya menungso. Malaikat ya ora patek ribet. Ora rabi bareng. Dadi ora perlu ana son horeg bareng wong ora rabi. Ayo. Iblis sih ya ora ribet sampean lokno setan mboten sampean lokno padahal setan iki ora ribet. Omah-omah ngisor jembatan ya wis trimo. Ayo sampean jajal. Dadi ning donya iki sing paling ribet ya namanya anak menungso. Wis ngono apa-apa doyan. Godhong ya doyan, daging-dagingan ya doyan. Apa ae? Lho ning kaya ngono kok ya karo Gusti Allah iki malah dadekke panitia kan. Karo Gusti Allah iki malah menungso sing mbulet ruwet iki malah dadekno panitia. Panitia kon ngurusi donya. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lho kok malah panitiane iki ngene, coba panitiane donya iki nang malaikat ngono ya. Ora pati ruwet lho. Ning kaya ngono kok ya karo Gusti Allah iki malah dadekke panitia. Panitia kon ngurusi donya. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lho kok malah panitiane iki ngene, coba panitiane donya iki nang malaikat ngono ya. Ora pati ruwet lho.
Donyane mesti ayem, tentrem ngono malaikat. Ora ana nebang alas ora eneng malaikat. Bego gunung ngono ya ora eneng. Paten-patenan ngono ya ora eneng malaikat. Utawa iblis ngono. Misale dadi panitiane donya ngono. Ya paling donyane tambah serem ngono tok. Ora ana apa? Rabi ana apa lho dadi ngono donyane. Tapi sebab ruwete menungso sing dipilih Gusti Allah. Mula donya niki obah. Donya niki obah teng pundi enten menungso, donya niku rubah. Alas niku ora bakal rubah nek meng dipanggoni macan. Ketekan menungso, rubah kabeh maune. Alas tandur jati, jati ra patek payu tanduri telo. Telo ora payu tanduri duren. Duren ora payu tanduri pokat. Engko suwe-suwe gundul. Nah. Kali iku nek ra ono menungso ya aman. Iwak ya gedhe. Lumut-lumut ya urip, keong urip. Ketekan menungso, iwak ya entek. Ya diputas ya disetrum. Coba. Dadi mulane donya iki wingi kok nang menungso iki mati kabeh kena corona ngono. Donya niku ayem. Aman niku alas gede maneh, kali aman, manuk aman. Dadi donya niku terancam gara-gara menungso. Ana manuk lagi nyusu ngono jukuk ndoke. Dadi ana iwak lagi momong anak mbokne dibujuki nganggo pancing dijukuk. Ana mentok lagi arep rabi ngono lagi menek cekel kongguri dibeleh. Coba lho niki coba. Niki sampean lho ya. Niki mulane kala-kala ayo tak jak mikir. Mulane wong iku urip kok dadi menungso. Iki bejo lho ya. Dadi ning donya iki ora ana kabejan sak liyane lahir dadi menungso. Menungso menangan. Macan sak pira rosane kalah. Gajah sak pira gedene kalah. Angkasa sing menungso ra iso mabur, menungso iso ngalahno. Laut dikalahno menungso. Dadi mulane lahir dadi menungso iku kudu disyukuri. Aku ora mbayangno lahir ya dadi garangan ngono ora mbayangno. Arep mangan dak ngadeg kene toleh. Ana wong krusek mlayu. Wis ora kathokan meneh. Dadi lahir dadi menungso ya. Coba sampean bayangno lahir dadi laron. Metu pek mati ra ngasih rong dino. Dadi kula kadang ya Allah kaya bejo ya awak dhewe ora tau njaluk kok lahir dadi menungso. Lahir dadi sapi ngono ya. Gedhekno bar ngono dipakani dadi pasrahno jagal. Beleh bar nyambut gawe ning sawah beleh. Pitik ya ana wong mati ya mati, ana wong lahir mati, ana wong mantu mati wis pitik. Konek wedhus wis padha nasibe karo pitik. Coba lahir sampean dadi tumo. Wong dijikuk digites, dijikuk gites. Lagi kawin non dijikuk karo digites ngisor dhuwur. Lho. Lah iki dadi menungso, dadi bejo lho sampean dadi menungso. Tur ngono menungso niki karo Gusti Allah dipasrahi dadi panitia. Mulane donya niku berubah. Underane donya niku ya apa jare panitia. Acara niki lha apa jare panitia? Sone semene, kembange ngene, kiyaine iki. Engko sing diundang apa jare ya, mulane donya iki ya sapa jare menungso? Apa jare panitia? Mulane saanane isine donya niku dipasrahno menungso. Ini ja'ilun fil ardi khalifah, dipasrahi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Apa pasrahno menungso? Mulane sampean yo bejo lho karo Gusti Allah dipasrahi apa ae oleh menungso. Mulane jati kethok oleh.
Blumbang isat ya oleh. Manggon ning Petit kaya sawahan ya oleh. Ning ngisor Nganjuk ngono ya oleh. Kurang dhuwur manggon Sedudo ngono ya oleh. Celeng manggon ning kutha ya pateni mbek sampean. Lho ya. Manuk kok manggon ning wit sing rada ndek ya entek diunduh menungso, kudu ning Petit. Sing bebas sih menungso, manggon pinggir kali ya kudu ya oleh, cuma nek ana banjir mlayu wae ngono tok. Manggon ning lereng-lereng gunung ini ya oleh, cuma nek ngerti-ngerti arep ana longsor ya mlayu wae. Ning donya niku sing bebas ning menungso mulane sampean niku lho ngono. Oh, kayak ngombe, ya menungso sebab ngono kayak sedotan. Lha ana degane maneh. Padahal kula munggah mrene iki rada kudu nguyu. Dek ngombene loro iki lha nek ngompol piye kula. Mawane adem. Nggih lho. Dadi menungso mulane sapa ning donya niku kok ngerti menungso uripe bejo. Uripe bejo. Sampeyan kok ngerti menungso, bejo uripe enak. Mulane wong nek ora ngerti menungso uripe sengsara. Nah, mula sekolahan-sekolahane ya cobalah. Ada pelajaran dasar menjadi manusia. Ulangi. Menungso iku sing ngobahne donya. Jadi menungso kok ngerti menungso uripe enak. Coba sampean ya ngadeg misalnya wong kok ngerti menungso sugih. Ana wong ngerti ndase menungso disawang ngene iso sugih lho, gawe pabrik topi iki triliunan asete ndas iki. Lah sampean anggar perlu ndas ora patek mikir, dadine ya ora tok bagian. Jilbab itu pirang triliun asete. Kethu ireng, kethu putih pirang atus miliar itu sak Nganjuk ae. Lho, kethu tok. Mungkin ora kebagian, wong ora tau mikir. Ana wong ndelok rambute menungso. Niku dhek iso mikir, gawe apa? Gawe sampo. Asete triliunan. Mulai sampo merang sampai sunslik iki ono. Wis sugih kabeh lho wong sing mikir rambute menungso. Sing siji mikir warnane rambute menungso gawe pabrik semir. Sugih kabeh pabrik semir niku. Sing siji gawe gunting. Sugih kabeh sak cukurane. Sampe ndelok tumo pikirane petan. Sing siji mikir gawe peditok. Obat tumo. Asete triliunan. Lah ya, durung rayu, durung bathuk nih. Niki menghasilkan aset triliunan pabrik skincare. Tekan iki lho, pabrik alis iki ana celak nika. Medun titik triliunan aset pabrik Isidu. Wong sawan gak kira ro Isidu ya apa. Medun titik idep kurang dawa disembung pabrik maskara. Matane pengen salin rupane gawe pabrik Softland. Motone bawur pabrik kaca mata. Melahirkan dokter mata, rumah sakit mata. Triliunan niku asete. Medun titik ini pabrik wedak karo blas on. Terus begitu tekan kene pabrik lipstik Prancis urip gara-gara mikirin lambene menungso. Ana warnane pink, ana warnane ijo lambe ngene iki. Sugih kabeh lho wong sing mikir lambe. Begitu delok untu sing siji gawe pabrik odol, siji gawe pabrik sikat. Bareng untune monyong gawe pabrik behel. Untune dipageri. Lha niku dhuwit tok. Menungso ayo tak pikir menungso menangan soalnya menungso itu tekan jenggot itu ada pabrik cukuran nggih ini cukuran nang mriki. Nah anak-anak
awake dhewe ora tau diulangi ngono. Apa saiki ndi ana sing ngulangi ngono? Lho pengen ora. Sing ngulangi ngono iki wong Amerika, wong Cina, wong Jepang. Iki jenggot iki ana pabrik Firdaus. Lengo penukul jenggot. Akhirnya wong-wong Indonesia sing menjalankan sunnah pengen duwe jenggot. Sing memfasilitasi ora wong Islam, malah wong Amerika. Lho ayo, sampean rame lo mikir-mikir lengo katel tok ae. Tuh. Nah, sing ngejak mikir menungso. Gulune menungso niki dhuwit tok, Bu. Pabrik dasi, pabrik asduk, pabrik syal, pabrik kalung sak gandule liontin. Niki dhuwit tok. Durung mangke medun teng klambi niki triliunan asete, klambi njaba, klambi jero. Sampai sak pasar teng cerentel kutang kabeh niku dhuwit tok. Kabeh ngongkon ayo nutup aurat. Sing mikir tutupe wong Cina, wong Jepang, wong Amerika, wong Korea, wong nganjuk gak ono sing mikir. Sing gawe pabrik kain wong kono. Sampeyan arep tutupan godhong jati ta? Coba ayo. Ki menungso. Terus tekan tangan nih kabeh wong lanang pengen bojone ayu. Isone ya mek tuku tok nukokno ali-ali triliunan. Warnane ben resik, kukune manikur, pedikur. Ketokan kuku. Sampean mikirnya godhong serut diusek-usekno ngene tok. Murah. Iki ana pabrik gelang, pabrik jam tangan. Jam tangan siji niku ana sing 11 miliar jame Sahroni. Niki dhuwit tok. Padahal kabeh kiai angger wayahe sembayang delok jam sing gawekno wong Prancis, wong Jerman, wong Jepang. Niku dereng medun lho niku, dereng ngisore udel. Niku tambah dhuwit kok ngisore udel. Lho asli. Triliunan aset ngisore udel niku. Pabrik kathok. Lho aja saru to mikire. Pabrik kathok ket mulai kathok pendek, kathok dawa, kathok lepis, simpak. Nggih ta ono sing terancang-terancang niku, mereke Sony zaman biyen. Dhuwit tok lho niku. Sing menungso dhuwit tok. Ya amit 1000 niku durung sing mikir guri dhewe. Jenenge silit niku. Silit niku dhuwit tok sing siji mikir gawe WC. Nang toko bangunan niku WC merek napa mawon enten American Style, enten Toto. Nah sampean mikire mek jumbleng tok. Ya gak kebagian. Lho ayo. Begitu silite banter metune sing siji mikir intro stop. Diapet, diatap. Wayahe macet mikir dul kolak. Niku triliunan lho duwike niku. Lah wong sawan kok ora kebagian, ora tahu diajak mikir menungso. Sekolah TK kudu wis diulangi iki lho nak. Ndasmu iki dhuwit tok. Nggih. Loh, niku penting. Kenapa selama ini sing memfasilitasi mesti wong liya? Awak dhewe niki ya butuh tapi gak ono sing melok mikir. Sing mikir wong liya. Pengen mlaku banter sing mikir wong Jepang gawekno motor, gawekno mobil. Lah iku menungso. Mulane menungso niki duwe tok. Nah sampean ra kebagian sebab ra tau melok mikir so dipikir menungsane jeruntul wis ngono ya wis. Mangkane wong Eropa duwe ilmu jenenge humanisme. Ilmu yang berawal dari menungso. Ono behaviorism lho kalau tak ulangi sing sekolah. Menungso. Jadi menungso iki duwe tok. Sampeyan ra kebagian sebab ora tau mikir
ana tanggane pengen utang tinggal melayu. Nah, coba anggere ana tanggane utang, terus sampean utangi, dadi bank sampean. Ora ketang bank plecit. Niku. Jadi menungso ini dengan segala aktivitas di dunianya ini number one nih, nomor siji. Ora ono sing iso ngalahno, pisan. Nek wis nang kene. Aja terus sampean mikir, oh sing iso ngalahno malaikat Israil. Aja mikir ngono sik. Buktine napa? Menungso niku berusaha ra umum modelin. Coba ke zaman Nabi Adam, nek menungso niku mikire ora maju. Wis entek menungso niku wis punah. Zaman Nabi Adam nih lho, Qabil ngubur dulure ora ngerti carane. Saiki ana kuburan tok regane 2 miliar sak luwangan. Jenenge Green Hill apa kae ning Jakarta. Ono Al Azhar ya melok nggawe kuburan. Ternyata kuburan yo dadi dhuwit. Akhirnya dhuwit kuburan sebagian digawe masjid lho. Gawe bangun sekolahan. Batange menungso niku dadi dhuwit larang. Ning kene cemplungno kae maisan rampung. Padahal zaman menungso kawitan ngubur wong gak ora. Saiki canggih. Bakal ono sing urung lahir wis dipateni. Zaman Nabi Idris menungso iku lagi gawe klambi. Lagi jahit. Lagi tutup kabeh. Saiki model pakaian macem-macem. Menungso kok. Zaman Nabi Idris nggih nggih klambi. Zaman Nabi Nuh menungso kena banjir mati kabeh gara-gara kapale mek siji. Itu pengalaman. Ora entuk aku mati meneh nek gara-gara banjir gawe kapal siji. Sakniki pabrik kapal teng pundi? Pundi menungso niku dinamis penuh pengalaman sampean. Nggih. Nabi Ibrahim umate cokot lamuk mati. Suwe-suwe menungso nek lamuk nyokot mati ya digekno autan. Gekno cap kingkong semprot baygon. Menungso niku menangan. Zaman Nabi Sulaiman nggih gawe bangunan gede nganggo jin. Sampai Indonesia zaman biyen isih do nganggo jin, soalnya jin iki rusa. Tapi ngurusi jin ribete ora umum. Sing njaluk wedhus kendhit, sing njaluk kembang setaman, njaluk macam-macam. Akhirnya mulai bangun ngurusi kon ngerepoti ae. Akhirnya akale menungso gawe keren. Cukup diombeni solar wis mlaku. Zaman Nabi Sulaiman, Balkis karo Nabi Sulaiman jatuh cinta. Niku jomblange niku jin. Sampai akhirnya wong sawahan pirang-pirang tahun kepungkur tesih ngangge jin. Angger jatuh cinta ngono golek wit gede terus gawa menyan. Sunnah mata kaji haji jaran goyang. Tapi ngopeni jin megelno. Dadak nganggo kembang iki, minyak iki, kesuwen. Akhirnya menungso merubah mode cinta dari menyan berubah menjadi Avanza. Nah, akhirnya sampean lagi ngobong menyan, tahu kok gawa Avanza wis gelundung pisan. Mulane menungso sing malaikat iki tahu protes biyen. Ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ngono saiki yo iya menungso jan maju tenan. Malaikat saiki ana sing mumet gara-gara kelakuane menungso. Malaikat sapa? Malaikat sing nunggoni bayi metu niku. Dinteni niku dina Selasa, wong pancen jatahe iku Selasa. Lah kok dina Minggu wis metu. Disesar. Dadi ra ono saiki bocah duwe weton niku ra ono wong ra metu. Mulane tuturane angel. Lha nggih. Biyen ana jin-jin sing gagah. Angger menungso gelut ngono njaluk tulung jin. Paplok pecah. Tangan kanan rumah sakit, tangan kiri kuburan. Ngoten tenggen kula kadang njaluk banser-banser ngoten niku. Pagar nusa kok njaluk Gus. Saiki ilmu kaya ngoten niku gak payu tak takoni. Lha sapa kok gak takon anggonku meneh? Gara kiri Gus. Lah napa?
nempiling uang sakniki 1 juta jare lho. Menungso niku gara-gara tentara, polisi barang niku. Dinamis menungso niku, gak dikira. Jadi menungso niku cepete ora umum dan kita tidak pernah terlibat dalam percepatannya menungso. Amit saya jenengan umur pinten? Yuswa pinten? Swidak loh, swidak. Berarti nom-nomane gagah-gagahe tahun 90 nggih. Lho, wis umur swidak tahun. Ora usah mbayangno 1000 tahun, swidak tahun nil. Niku donya sing wis berubah lak wis kathahe mboten umum. Jenengan biyen isih ndelok TV lah. TV siji didelok sak kampung ngoten. Lho, dereng 20 tahun TV ilang. Endi saiki wong delok TV rasa-rasen. Biyen pengen weruh Afrika niku tesih ngenteni TV siaran flora dan fauna. Dinteni sedina metune Harmoko. Wong Nganjuk karo Pak Murdiono. Saiki ngerti-ngerti siaran niku wis ora penting wong duwe handphone. Ora mbayangno wong niku tiba-tiba dalam waktu 50 tahun. 20 tahun dari 2000 sampai sekarang. Ngerti-ngerti donya niku sak godhong kelor tenan. Pengen weruh Afrika ngono karek ndelok tengu Afrika metu. Kucing Afrika metu, bokong India ngono metu. Coba iki lho sampeyan mbayangno. Biyen tahun 90-an niku ngrungokno sandiwara radio sahur sepuh Brahma Kumbara. Ngono senenge wis ora umum. Lu ngerti-ngerti saiki radio wis ilang. Padahal zaman biyen sampai direwangi dodol sapi tuku radio sapine isih utuh, radione wis ora payu. Ngono ayo. Ning desa biyen nek nganggo telepon dadak wartel. Saiki wartel ilang. Koran ilang. Wes. Pusat-pusat perbelanjaan sepi saiki. Ora tahu ana wong tuku ning pasar lek aras-arasen. Tuku sayur we WhatsApp. Pak, Bu, Mas aku sesuk tukokno lele, metu lele. Mulane menungso niku berubah, dinamis. Mulane sampean aja mikir. Donya niku mbok pikir mandek ngono mboten, dan kita manusia tidak pernah menjadi bagian dari perjalanan menungso. Soalnya sing mikir wong liya ini ra tau diajak mikir semono. Nah, mulai sesuk ayo diajari anak-anak kita. Karena menungso niku ning donya lan donya niku apa jare menungso. Besi, aluminium, emas dijiko menungso gak apa-apa, tapi ana sing iso nemplekno wesi, aluminium, emas dadi sinyal handphone. Sampeyan gak melo mikir iku, sampeyan mek tuku handphone ae. Wong liya sing bathi dhewe ora tau ngrasakno bathine dadi menungso. Demlano iki penting dipahami, lahir dadi menungso. Niku menangan, mulane sampeyan aja ngresula dadi menungso. Menungso digawe menangan kok sambat ae ra pantes. Ora pantes. Sampeyan ra iso ngingu sapi. Saiki ki lho ngingu marmut iku lho ya payu. Nek marmut isih kegeden ngingu prit payu ning pasar malam prit. Apa menungso? Sampeyan doli apa sing gak payu? Ayo, sampeyan pengen kerudung sing paling gede sampai sak bokong payu. Sampai kudung sing nemplek kene tok payu. Kudung templeki kembang payu. Yo nggih. Kathok sing paling gede sampai simpak tok payu. Sebab menungso. Mulane kita niki disebut menungso niku aksani takwim, bentuk sing paling apik ya menungso. Nah, bedane mung siji tok. Lah niki bedane. Tuku landok-ndokan anak-anakane karo menungso iki bedane mung siji tok.
Menungso iku saliyane menangan, menungso niku enteke mboten teng mriki, mboten tok. Niku mawon. Sapi niku entek mati teng mriki ya ampun. Macan ning teng mriki ya ampun, wit ya ampun. Ning menungso niku mboten. Entek-entekane niku mboten teng mriki, niku tok bedane menungso niku. Entek-entekane teng pundi? Wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Lho niku tok. Dadi mulane sampean neneng kene bebas sak senengmu. Arep paling sugih sak Nganjuk, oleh ra ono sing nglarang. Arep dadi paling pinter sak sawahan, oleh. Arep dadi paling beltik, paling beling sak Bonagung, oleh. Wong menungso iku ya menangan kok. Pemene ndek dhuwit sithik ngono. Wong wedok endi sing gak I love you. Terus sampean ndek dhuwit akeh anggere ana wong wedok mbok I love you. Oleh sak karepmu. Wong sing wedok ya gelem. Lho lan kita. Soale kok sing lanang gak trimo keweplaki ngono lho. Angger gak kecekel polisi. Asline ngono ya oleh. Lho nggih. Lho ngono sampean dadi wong sugih bangun omah lantai 12 sopo sing nglarang? Gak ono sing nglarang. Ismasyita, uripen sak gelemmu. Sampeyan arep dadi wong nyolongan, oleh wong barang sing dicolong ya ono. Sampeyan pengen gondol bojone sapa? Oleh. Wong manuke ya gak bakal turu e. Kuwi berarti Gusti Allah ora kok njone bojone muter-muter ngono ya ora kok. Arep goroh sak gelemmu. Ora bakal yo goroh lambene penceng ngono, ora. Goroh terus irunge modot ngono ya mboten. Bangkane ismasyita uripen sak gelemmu. Cuman sampean kudu eling sesuk mulih ngono tok. Nah itu kan kesadaran yang paling utama kanggone menungso niku napa? Wangsul. Wangsul teng pundi ya balik nang gone sing duwe. Lah sing duwe menungso niku nang ngono. Nggih to ning kono ning langit mriku. Nggih, teng arase Gusti Allah mriku. Niku. Lah gambarno niku teng pundi? Ya gambarno niku teng langit 7 mriku lha niku duka teng pundi aku ya ora ero. Mulane saanane menungso niku nggadah pelajaran wangsul. Nek wong Islam ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek wong Kristen ya kembali pada Allah Bapa di surga. Nek wong Yahudi kembali kepada Yahweh. Nek wong Hindu kembali pada Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Nek wong Buddha kembali pada Sang Buddha di nirwana. Nek wong Islam ya mulai wangsul teng ngarsane Gusti Allah, mulih rono teng kampung halaman asline mriko teng langit 7. Lah sampean kan teng langit iki siji niki panggonane ning bumi. Bumi niku duwe tangga Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto niku tanggane bumi. Dadi sampean iki duwe tangga. Dipanggokno ning panggonan sing paling apik jenenge bumi. Mulane sampean seneng manggon ning bumi. Mulane wong Jupiter, jin-jin Jupiter ya pengen rene dolan delok. Teng mriko niku jenenge berlian niku gedene sak gunung-gunung. Mboten payu teng angkasa niku. Berlian-berlian sing paling apik ya ono. Di beberapa planet itu berlian niku gedene sak gunung-gunung ngoten niku. Tapi di seluruh planet ora ono jenenge wit bayem ora enek. Alpukat mboten enten niku. Dadi mulane makhluk-makhluk penghuni Mars ngono mrene manggon ning wit ngoten niku. Soale ning kono ora eneng. Jin-jin mriku mriki lah. Menungso niku manggene teng mriki. Ning biyene teng pundi? Biyene niku teng langit 7 mriku.
Galaksi ketujuh niku mbuh ning ndi nggone kula ora ro. Ning Kanjeng Nabi nate merono. Lah sebab menungso niku king galaksi mriku, mula menungso mriki niku mesti dielingno karo sing gawe. Nah sing ngelingno sapa jenenge Nabi, mulane zaman Nabi Adam ya gak dielingno wong Nabi Adam niku asli kok kono ya sero. Kaya sampean nak hijrah ning Jakarta ngono sing bapakne sing iso cerita Nganjuk, tapi putune buyute wis blas ora ngerti Nganjuk. Lah menungso niku kawitan Nabi Adam king mriko, dun king mriki. Nah suwe-suwe lali dielingno meneh kali Nabi Idris. Nabi Idris lali meneh bar ngono umate suwe-suwe dielingno kali Nabi Nuh, Nabi Hud, Saleh, Ibrahim. Sak terus sampai terakhir menungso dielingno kali Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad itu rono. Diunggahno mriko namine Isra Mi'raj. Diunggahno sudono. Iki lho kampunge menungso mbiyen. Terus menungso niku sadurunge tak dono nang bumi, iki tak cateti sik registrasi nang buku induk cara pendaftaran. Nah, buku induk gedene niku jenenge Lauhil Mahfuz, pusat data nek cara sakniki ngoten. Harddisk utawa cloud. Pusat data tadi teng mriku niku ana datane menungso sak donya niku ning mriku ana. Wis takoni, alastu birabbikum. Bar tak kirim ning bumi sesuk kon eling tagak nek aku iki Gusti Allahmu. Menungso niku jawab qalu bala syahid nangge ya Allah kula dadi saksi panjenengan Allah. Ya wis nek ngono fanfukur ruh tak sepul ruhmu medun ning bumi. Akhir sing sepul tekan Bonagung, tekan sawahan. Sepul tekan kene. Terus dikei paketan. Paket rezekine semene, paket bojone iki, paket nyawane semene. Nek paketane entek ya kik ngono ya rampung. Nah terus nyawa niku diwadahi raga tampani raga niku gawenane wong tuwa. Lah mula wong tuwa gawe raga saking panganan donya, telo, duren dipangan. Mangke saripatine duren, telo niku didadosaken nutfah. Mangke nutfah niku dicampur ngene bapak ngene ibu, lek pun dicampur dados segumpal darah terus segumpal daging. Lah nek pun dadi daging diiseni nyawa kei menungso. Akhirnya dagingnya gede, dimplek-emplek daging, cencang otot, tekno balung bungkus kulit, dukuli rambut. Akhirnya sangangulan metu. Lah begitu metu sing ketok bungkuse menungsone neng jero jenenge nyawa niku. Mulane akhirnya ragane ketok urip. Nah raga ya tergantung sing gawe. Nek sing gawe nene wong nek sing pabrikane kok Amerika ya gede dhuwur rambuté abang. Nek pabrikane kok Cina ya tembem-tembem sipit. Nek pabrikane Arab ya gede dhuwur niku keriting. Nek pabrikan Afrika ya ireng gosong kaya kopi. Lah nek pabrikan sawahan ya cilik-cilik pesek ngeten iki ya tergantung pabrikane mawon. Ya. Terus akhirnya dipanggoni menungsone ketok. Lah menungso sing asli ya ning jero kono niku. Lah nek niki bungkuse mulane iki asline ora menungso. Bungkuse tok niki. Mulane bungkuse tergantung sing gawe. Nek sing gawe pesek metune pesek, nek sing gawe ireng metune ireng. Nek sing gawe kok wayu ganteng lah metune niki. Lha tergantung sing gawe. Lho niku terus teng mriko. Nah mila wekdal menungso dikirim mriki nggih ngapunten. Sebab langit siji pitu niku ado. Mula menungso niku sakjane mirip handphone menungso niku. Handphone niku dicatet ning jero
Satelit medhun ning donya niku teng mriki wujude kartu. Lah kartu niku ana paketane. Kartu niku iso urip sebab dikei bungkus handphone. Mulane handphone niku ya tergantung sing gawe. Nek sing gawe Amerika ya mereke iPhone. Sing gawe wong Jepang mereke Sony, sing gawe wong Korea Samsung. Sing gawe wong Cina Xiaomi. Nggih ta? Nah, kartu niku ya ana paketane, paket bicara, paket internet, paket nopo. Nek paketane entek ya ora iso urip, kudu diiseni pulsa. Mulane kartu niku sing duwe pulsa. Nggih ta? Lah mulane menungso kali kartu niku apa handphone kali menungso niku padha napa menungso niku nglakoni napa mawon kok konangan sebab nyawane niku sambung kali lauhil mahfuz. Napa handphone niku digawe napa mawon kok catetane ana soalé handphone niku terhubung kali satelit. Sampean meneng-meneng WA wong ya tetep konangan catetane ana ya bayar pulsa. Sampean masih muni ngono ya ana catetane ya bayar pulsa. Masih peteng-peteng ijen ya anggere handphone niku dienggo ya urip ya sambung karo catetan sing menungso ya padha sampean nglakoni napa mawon ya kecatet kali lauhil mahfuz. Mulane menungso ning donya niku supaya tetep terhubung kali mriko sing setunggal napa? Sing setunggal paketane didono teko kono. Mula Quran ya medune teko lauhil mahfuz. Salat ya teko kono, perintah-perintah kabeh teko kono. Sampeyan lakoni ya oleh ganjaran. Kaya handphone niku paketane isine ya teko satelit. Mula antar handphone iso kiriman foto, kiriman gambar. Padha menungso iso kirim donga, iso kirim Fatihah, iso dibadali haji, bahkan iso dibadali sembayang. Sampean ra iso sembayang dhewe disembayangi, bahkan sembayang gaib teko adoh yo iso. Mulane menungso iso didongakno, iso dikirimi Fatihah. Padha karo handphone iso kirim donga, kirim Fatihah. Sing penting duwe paketan. Aran di paketan golek wifi gratisan neng warung.co.id. Lah mula menungso ya padha iso kirim Fatihah, iso kirim donga. Sing penting duwe paketan. Nek ora duwe ya nganggo wifi gratisan. Wifi-ne sapa? Wifi-ne Nabi, wifi-ne wali. Jenenge napa? Tawassul. Nah napa Nabi wali kok duwe paketan gede? Soalnya Nabi wali download. Carane download qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala takzanu. Download ngene tsumastaqamu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ana sing 20 tahun kaya Syekh Abdul Qadir, ana sing 3 tahun kaya Sunan Kalijaga, ana sing 3 tahun kaya Sunan Geseng, ana sing 7 tahun kaya Imam Ghazali. Nggih niku download kabeh. Mulane wali-wali duwe paketane gede. Lah sampean ora duwe paketan, wong nek dijak download langsung turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Niku entek paketane wong dijak download langsung turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya. Alah suwene. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lho niku lho mulane sebab cara kerjane menungso karo handphone niku memper. Mula nek handphone ana
pemancar yang menghubungkan antara satelit kali pemancar. Menungso ya supaya iso berhubungan karo langit digekno pemancar. Mulane Nabi Adam sadurunge rene supaya ora kelangan sinyal ditekno pemancar kali Gusti Allah. Pemancare Nabi Adam pertama teng pundi? Teng Mekah nika. Wujudipun Ka'bah ingkang disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Ka'bah nang mriku niku pemancar donya carane ngoten. Mulane Ka'bah sing ning donya niku terhubung kali Ka'bah sing ning Baitul Makmur krika. Mulane Kanjeng Nabi budal ning rika ya lewat pemancar saking Mekah. Lha ngoten lho. Lah mula Nabi Adam waktu niku iso nggo pemancar mriku, mula Nabi Adam niku medune ya teng Mekah. Petuke kali Siti Hawa ya teng Mekah. Mulane sedane Siti Hawa teng Jeddah. Jeddah niku maknane kampunge Mbah Putri tika. Dawane 70 meter makame wong Nabi Adam karo Siti Hawa niku 60 dhira. Sak dhira niku sakmene. 60 dhira berarti sekitar 50 meter. Ya wong nek dhuwure 50 meter ya iso sampean bayangno katoke sak pira kira-kira. Lho niku mlane digekne pemancar cara sakniki niku supaya sinyale sambung. Tapi wong jenenge menungso suwe-suwe ora ketemu sinyale ilang. Mula sinyal niku digoleki kali Nabi Ibrahim madosi sinyale menungso ndito. Kok menungso saiki ganti nyembah Namrud patung. Akhirnya digoleki petuk sinyale niku saking Filistin melakukan perjalanan petuk Mekah. Oh iki to wis runtuh Ka'bah ditata maneh kali Nabi Ibrahim karo ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Dibangun meneh. Lepas ndonga ngoten niku mancep sinyal anyar meneh yang memperkuat sinyal pertama. Di sikile Nabi mancep neng watu. Sinyal pemancar anyar niku disebut makom Ibrahim. Lho ngoten lho. Nah akhirnya suwe-suwe menungso saking niku terus balik meneh sembayang kenal Gusti Allah. Pas bangun sinyal malih niku Nabi Ismail ngrewangi panggonane diarani Hijir Ismail. Sing Siti Hajar melayu jenengi Sofa Marwah. Sing balangi setan diganggu sinyale kali setan balangi jenengi Jamarat Ula Wusta Aqobah nek haji niku. Nah supaya menungso iku gak lali asal usule teko kono, mula dikongkon lunga haji. Terakhir munggah Jabal Rahmah petuke Nabi Adam kali Siti Hawa. Lho niku supaya cek gak lali sinyale kok kono. Terus Nabi Ibrahim di anak kalih nggih, Ishak kalih Ismail. Saking Ishak nggak ada putra Yakub utawa Israel, di anak rolas dikenal jeneng Bani Israel manggone teng Filistin. Mulane jarene wong Yahudi Nasrani sinyal terkuat yo neng Filistin. Mulane royokan sampai saat ini kita Masjidil Aqsa tembok ratapan niku kalian Yahudi Nasrani. Tapi Nabi itu nggak ada putra Ismail sing akhirnya tetep manggon neng Makkah. Ngoten lho. Saking riku lairaken nabi terakhir namine Nabi Muhammad. Mula terus Nabi Muhammad yo mbangun sinyal teng mriku malih. Nggo napa nduduhne menungso sesuk wangsul dhateng ngarsane Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula terus akhirnya wong Islam zaman semono dijak balik sembayang teng Masjidil Haram.
Lah terus Islam niku kan suwe-suwe tambah adoh. Nah piye nasibe wong adoh sing adoh karo pemancar sing ning Ka'bah? Ora apa-apa. Nek adoh cukup online cara wong sakniki. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, depno raimu lho nang Masjidil Haram. Mula akhire awak dhewe bangun pemancar lokal sing madhep rono, sing neng kono pemancar utama jenengane Masjidil Haram, pemancar sawahan jenengane Darus Salam. Lho mulane Darus Salam yo gak oleh ngadep ngidul, kudu ngadep rono wong pancene pemancar sambungan merile pemancar kok ana. Mulane awak dhewe akhire supaya terhubung karo kono Rabbana liyuqimus sholata, awak dhewe nang kene salat ngadep rono online ngadep rono. Allahu akbar. Tapi jenengane pemancare adoh sinyale ilang. Kadang sinyale ra nyantol belas diundang Allahu akbar belas ra kesinggol sinyale niku. Sinyale ra nyantol belas sampai imame Robbana ya Robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dielingno iku dungane Nabi Adam waktu pertama manggon neng donya. Mulane kiyaine ngenteni wong sinyale rung nyantol. Akhirnya ono nyantol loro sinyale wong sawahan, wong Darussalam, wong Bonagung sinyale nyantol loro. Akhirnya mlebu dadakane ora langsung mlebu masjid, rokokan sik ning ngarep masjid. Akhirnya kiyaine pegel ngenteni ya tombo hati. Wong wis pegel ya nambani atine dewe bareng tambah suwe kok ora anak mlebu kiai ini mangkel diuruki anjang lagi terawat lebu. Soalnya pancen wong adon niku sinyale kadang mindrip ora patek banter. Coba nek teng kono sing lunga umroh urung adzan wis mlebu mas sinyale gede. Wong pemancar utama lah, wong kene pemancar lokal ya sinyale ilang kadang. Wis mlebu masjid wis Allah akbar ngono niku lho wis ini wajatu ngono melek ngono sinyale ilang lho sarunge bolong wis berdiri wangi wow akbar ana bakso liwat sinyale ilang ana ting bakso iki omanjene adoh. Polisi, tentara sembayang Allahu akbar ono udan ya Allah sepatuku kudanan. Pancen sinyale adoh mulane kadang nelpon kesuwen ngono ya gak enak walah suwen kupinge panas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanasma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe lho. Dadi sampean mulano sampean nek dadi pemancar lo adoh ini sembayangi aja suwe wis teko kulhu falak nas wis suwe sinyale ilang malah kesuwen. Lho mula sampean niku digekno masjid supaya napa ruhanine awak dhewe tetep terhubung karo kono. Mula masjid niku isine salat. Soale napa sesuk sampean balik nang langit mriko wong mriko penggaweane salat. Dadi sampean dilatih nang kene sesuk tekan kono cek gak longo. Iki ngono minangka LPK nggih. Napa wong ning kene kok diulang ngaji ning masjid Quran? Soale ning langit sesuk ning kono niku isine Quran. Mula sampean aja lali Quran. Mula nek iso ya 30 juz. Nggih nek 30 juz kok kedawan ya Yasin, paket himat iku.
Nek paket hemat kok isih kedawan paket irit kulhu. Wis ngono kok iso isih kedawan ya wis paket paling irit nek celuk bojone jawaban nun kuwi wae. Nek wis ngono kok gak iso ya wis masjid ngalahi. Muterno wong ngaji ben arep waktu salat supaya wong sing ning sekitar masjid nggawa Quran senajan kupinge tok. Sesuk nek tekan langit cek gak kaget iki wong muni apa? Oh iki Quran sampean iso melu jare mulut. Oh iya iki berarti asli penduduk kene wong ngerti Quran. Salat ya sampean enggo iku lakone wong langit. Diperintah ping 5 ya dijiko. Nek ping 5 kok kokean ya wis seminggu pisan Jumatan. Isih kedawan ya setahun pisan riyo ya. Sing penting aja diblong. Dikongkon haji yo go ngeleng-ngeleng nek iso nek menungso niku mbiyen teko Jabal Rahmah sesuk balik rono kongkon poso lakoni soale ruhanimu iki supaya banter sebab raga sesuk tetep tinggal donya sing balik rono nyawa mulane raga aja dinehi mangan nemen-nemen dilatih ngangge poso lakoni nek iso full 30 dina apik gak kuat yo ngarep karo guri tengahe bolong sing penting aja ndablek wis ora poso melu riyaya ngecet omah niku aja tapi nyar iki nemen niku wong niku lho supaya engko tekan kono iso dikongkon syahadat sampean cek daftare ana soalnya sesuk sing ning kono sing duwe niku Gusti Allah kon iman teng malaikat soalnya sesuk sampean ning kono petuk mala cek gak dikira monster nggih diajari iman teng dina akhir soalnya sampean rek kono sesuk cek ngerti nek wis tekan kono berarti donyane wis tutup aja pengen balik rene. Diulangi takdir apik takdir elek kabeh sing tentokne Allah soalnya sesuk neng kono pancen awak dhewe ya namung ngenteni ketentuane Gusti Allah lho mulane wong diulang iman diulang Islam soalnya ku sampean rono cek wis duwe pengalaman latihan neng kene lha niku mulane jarene wong Jawa masjid niku panggonan urip sing ora kelangan sangkan paraning dumadi sampeyan nek mlebu masjid ora bakal kelangan sangkan paraning dumadi mulane wong Jawa niku mbiyen tembang sangkan paraning dumadi niku dinyanyekno supaya wong Jawa paham nek menungso niku urip niku balik nang asale tembange dijenengi tembang maca pat niku napa uripmu aja lali maca nen barang papat niku napa waktu nyawa medhun niku kancane papat manggon jero raga sebelah tengen dikancani malaikat loro gandoline arep elek sebelah kiwa iblis loro nyurung menungso supaya elek lha kuwi jenenge jin korin karo hafadhah. Jare wong Jawa cek paham dijenengi sedulur 4 5 pancer mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa pengen bojo ayu nek maca dulur ning nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim nek nganggo dulur kiwa sunamata kaji ajiku jaran goyang pengen rasa nek dulur tengen sing dinggo la haula wala quwata illa billah nek sing kiwa sunamata kaji ajiku Bandung Bondo Masa pengen sugih nek dulur tengen sing dinggo salat duha waqiah ar-rahman maca ya fattah ya razzaq lan nek sing dinggo dulur kiwa luwih gampang nggawa pitik cemani munggah gunung kawi ngono tok lho mulan donya niku karo Allah dipersilakan kowe milih tengen milih kiwa sak karepmu pokoke kowe sesuk bali isma syi'ta fa innaka mansurun urip sak gelemmu sesuk kowe balik ya lha mula kadang sampeyan gak iso bedakno antarane kiai karo dukun wong kiai karo dukun niku padha mandine nek tirakate kuat kiai ya mandi dungane dukun ra tau wadus ya mandi
dongane golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun gak tau adus ya ketemu. Wong padha padange, cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge sentolop ya pitike ketemu, ngangge napa godhong diobong ya pitike ketemu ning sentolope isih utuh, blarak godhonge entek kok obong. Lha iki bedane nar kali nur. Mulane mbah-mbahe dhewe nglakokne menungsa kaya uripe tembang kang kawitan jenengi tembang Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Kemambangi nyawa medun ngalam donya. Fan fukuruh niku Mas Kumambang. Terus manggon jero raga. Mula nek nyawa medun kok akhirat, dongakno 7 ulanan 4 ulanan ngapati mitoni wacakno kiai, wacakno selawat, nyawane cek anteng. Nggih. Lah nek wis bar Mas Kumambang menungso niku lahir tembange mijil. Mijil niku lahir, nek mijil lanang akeh koyo wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu 1,5. Nek wis bar mijil menungso ngalami tembang kinanti. Nah, ciri-ciri sing turu niku kinanti. Sangoni kanthi agama, kanthi akhlak, diwulang ngaji, lebokno TPQ TPA. Ora gelem ngaji, saduk. Aja ono alasan bocah cilik ora ngaji kok hak asasi gen kula ora cilik ora tak kaplok. Wong tuane gak trimo tempiling sisan kali kula. Ndak ada hak asasi, cah cilik kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak. Soale cah cilik tembange kinanti. Soale sampeyan hati-hati lek kinanti cilik ning mboten sangoni kinanti agama, kinanti akhlak, bocah cilik niku wau kesusul tembang sinom. Wis bakal dadi si enom, wis mulai ndablek tuturane ngel. Wong wis enom, wis muda, wis dadi muda-mudi. Lah napa malih nek bar tembang sinom tembange asmara dono, wis ketaman asmara, wis mulai jatuh cinta. Tae kucing rasa coklat, kandhanane tambah angel. Nggih, wong kabeh ya tau ngalami jatuh cinta. Nang donya iki apa ana lara sing ngalahno larane jatuh cinta? Mrene. Untu lara diombeni pil waras, udunen suntik waras. Lah nek jatuh cinta, mangan ra enak, adus ra enak, ngising ra iso metu. Apa meneh sing disenengi kok adoh, tambah lara maneh. Karuan ditolak wis cetok. Iki wis seneng tapi ra petuk. Apa meneh arep petuk wis ora dikarepne karo wong tua. Wong tuane tambah lara rasane. Zaman biyen nek jatuh cinta niku lara. Kula ora ngalami pisan saiki biyen. Kula nek jatuh cinta kali sakniki sing dadine bojo kula niku. Ya Allah, ado-adoan kula kirim surat biyen. Golek kertas warnane pink. Ambu mawar aja kliru ambu melati ku ambu gendruwo. Nulis untukmu kekasihku. Aku merindukanmu. Malam hari ini terasa semakin panjang tanpa kau hadir di sisiku. Aku nggak mengerti kenapa perasaanku begitu rapuh ketika kau jauh dariku. Pedih rasanya. Tapi semakin aku membayangkan wajahmu yang hadir malah wajah bapakmu. Kan mesti ngoten niku ta piye? Kabeh lak ngalami ta nggih? Jenengan ayo ngalami adik boten. Di malam yang hening sayup-sayup ada lagu Isabella. Aku khawatir cinta kita seperti Isabella, kisah cinta dua dunia. Kekasihku, apakah kau merindukanku? Dijawab Dewi, iya. Aku tahu kau pun merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, ini harus kita lakukan demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Kepedihan ini pasti akan ada jalan keluarnya. Jalan keluarnya hanya satu. Kau menikahiku dan aku menikahi kamu. Dunia akan serasa indah dan nanti akan ada anak-anak setelah kita. Lucu pasti, hidungnya kayak hidungmu. Aku pengen matanya juga kayak matamu.
Aku juga pengen rambutnya kayak rambutmu, dan aku pengen segalanya sepertimu. Karena kalau semuanya sepertimu, maka akulah yang akan memiliki sebagaimana aku memilikimu. Waduh, kekasihku. Habis kata-kataku. Cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Kita biar terus mangke terus matus perangko didilat ngono templekno. Duh. Nggih ku wong iku wis asmarandono tuturane ha. Angel wong wis jatuh cinta. Apa meneh nek wis bar asmarandono tembange gambuh. Jumbuhe cah lanang cah wedok bangun rumah tangga wis wayahe rabi tambah tuturane angel wong duwe masalah dhewe. Lah nek wis bar rabi kepethuk tembang dandang loh, nek uripe kepethuk dandang ya pahit, ketemu gula legi ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Entuk bojo bagus ganteng duwike akeh ya gula. Entuk bojo wis ora tau duwe duit senengane dadu klothok ya wis. Pahit uripe oleh dandang. Maka dandang gula adalah hidup yang pahit manis pasti dialami so lho lha nek wis dandang gula merasakan manis pahitnya kehidupan, terus menungso ngerti-ngerti kesusul tembang durma. Napa durma? Wayahe berdharma bakti. Cara gedang metu wae, cara duren wis metu wae, cara pelem metu wae. Duren ra metu wae tebang. Gedang ra metu wae tebang. Lah nek menungso masa ra metu wae kok ditebang. Mana buah hidupmu nek duwe bondo? Mana hartamu yang kamu sumbangkan? Nek ndek tenaga ndi tenagamu yang sing mbok sumbangno? Nek duwe ilmu ndi ilmumu sing mbok sumbangno? Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso kang manfaat kanggo wong li. Wong li iku tembange durma. Sing pinter dadi guru, sing sugih nyumbang masjid, sing pinter ngulang, sing rapate pinter duwe tenaga tok dadi takmir bagian resik-resik. Lho aja ngasih menungso iki ra ono buahe. Lah engko nek wis bar durma ngerti-ngerti kesusul tembang pangkur. Napa pangkur? Wis wayahe mungkur. Ngerti-ngerti dengkul wis mulai linu, untu wis mulai tol mripat wis mulai lamur. Lah ya maune munggah medun lereng tebing sedina ping 17 kuat, saiki nguber putune ra gelem adus melet meh. Lah iki pangkur Bu, Pak, wis wayahe mungkur nggih. Maune ndelok barang adoh ketok saiki ngethoki kuku wis mengslingi wonang nengen. Paune salak dikletak isine pecah saiki mangan apem wae untune Cok iku pangkur wis nang mungkur, nang mlebu nang gone Darussalam nang mlebu rono. Nggih. Tapi wong pancene awak dhewe iki mrapatek pinter nek mlebu. Mula nek mlebu aja ngasih ndisi sopir ngenteni supire teko. Bandane napa? Makmuman lillahi ta'ala. Tapi sampean mangkel karo salah sijine imam nek sembayange kedawan, ya ora usah melu ketawal, enteni wis tahiyat. Nggih, engko nek imame wis tahiyat, at-tahiyatul, sampean lagi sholli fardhu dzuri makmuman, isih oleh sampean. Waji kesuwen. Angger sembayang sing diwaca iku dawane ngono mak sowen aku kudu ngising barang tinggal ngising sik. Lho nggih ngono khotib kok suwe ngono wis sampean tinggal adus sik tinggal ngising-ngising sik. Nggih engko nek wis tekan Allah maghfir ngono gek taweka melindi amin amin wis ngono ae wis gak usah ngel-ngel lho menyene kedawan. Ngono lho iku mulane timbangane kok sampean gak khusyuk gara-gara imame Allahu akbar. Sampean malah imamku nyetop apa enteni nek makmuman. Wis ngono ting sing penting aja sampe lali mlebu rene. Nek kira-kira sampean kok nek maca ayat kok ora patek genah, wis mlebu rono titipno
imam bandane nameng makmuman. Ora angel-angel kok bandane nameng makmuman lillahi taala. Wis beres, mesti katut Allah. Oke, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbiha isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Melu pertama protes suwene. Sesuk melu meneh ngono meneh wis sampean teni tahiyat nae gampang wis. Teni tahiyat ae saweh ngono iki lho. Menurut nek wis wayahe pangkur nang mrene. Mulane masjid iki kudu dienggo ngulangi wong kit mulai cilik tekan mati. Cilik nek iso siapno TPQ TPA, nek ning kene gak ono TPQ TPA siapno madrasah. Mulane nek madrasah, sebab madrasah iki bagian ngulangi wong sing arep lunga ning masjid. Misale kok masjid sampean bongkar, bongkarane iso dikekno TPQ TPA madrasah. Soale masjid ora ono nek sing mlebu nek ora ono TPQ TPA. Ngono mulane sampean yo. Mulane masjid iku terbuka, engko lah tengah wengi ana sing wong utange akeh pengen tahajud, aja dikancing. Wis teko ngene sone dicolong tuku meneh. Sesuk meneh nek ana kotak masjid dicolong wong, gak usah digoleki. Lho wong iku kotak infak kok. Lah infak iku kanggo sapa? Kanggo sing butuh. Nah sing butuh gak sampean kei njiko dhewe. Jadi lho nggih, iku nek Gusti Allah kabeh ngono. Sampeyan ora duwe sendal, kok pengen golek sendal anyar ning masjid. Engko sing duwe sendal, ya Allah alhamdulillah sendalku ana sing jukuk. Aku ora perlu goleki iki dak esuk apa wonge nanti njikuk dhewe. Aja kok malah wedhus aja. Sesuk sampeyan ra iso mlebu swarga. Kaya arep mlebu swarga wedhuse teko. Ya Allah, kalau mboten trimo ya Allah kali tiyang niku. Ngapa? Kalau tahu difitnah nyolong sendal. Wis men kan ngono, paling mesti sendal ilang ya alhamdulillah ana sing butuh, jikuk dhewe gak usah tak goleki. Duwe infak kok itu ngerti-ngerti ilang, alhamdulillah aku urung sempet goleki wonge wis dijikuk dhewe. Ora apa-apa. Sing penting aja kasih konangan ngono mawon. Lah konangan ya digebuki sampean karo sing duwe kotak. Tapi didelok sik dienggo apa iki? Oh tunggu tuku mangan malah tambahi. Nek dienggo ngeslot ya kebuki ae. Lho ngaten ning masjid nggih. Ya Allah, lho ngono ana sing wong butuh ning masjid iku ya macem-macem. Ana sing nguyuh tok ya ana. Tapi wis bejo lho pengen nguyuh mampir masjid. Ana bakul pengen turu awan nang masjid kei monggo turu. Bila perlu siapno AC sak bantale wayahe mangan gugan kei mangan wayahe sembayang kok ora tangi jangan-jangan jamak takhir. Lho kok angel kaya angel lam sih. Bila perlu mlane masjid iku nek iso ana kamar khusus untuk perantau musafir sing kewengen ning dalan. Ngono jane masjid iki wis kadung sampean akadno iki Darussalam lho nggih. Panggonan keselamatan. Aja ngasih ana wong mlebu mrene malah gak selamat. Masa jiko dhuwit aja sampean gepuhi wis kadung Darussalam kok. Selamat ning kene wis apa ae selamat. Lha niku mulane niki nggo ngatur sampean mlebu rene. Mulane wis pangkur nang mlebu rene, latihan ning kene. Soalnya pangkur kok ora nang mlebu sampean mesti kesusul tembang megat roh dipegat ruhe mati. Terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong sluku-sluku tok lebokno lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ya engko petuk mungkar nakir marbuka Allahu rabbul Allah dari malaikat mungkar kan goblok iki. Wong Allah kok awelohi apa tawapu sampean tawak lambene. Okore malaikat gedene sak embuh ngono. Pek nare. Dadane malaikat rokit kelepat ngono teko. Aja Kang, aja piye iki muni Allah we awelo. Iya, ilat sawahan. Ora duwe alibak tak duwe hono cara. Nah wis gelem ngaji, wis gelem mungkur wis iki lho.
Angger ana pengajian ya teko. Lho iki lho catetane ana. Oh iya. Selapanan teko. Apa ae acara ngaji teko. Lho, tapi kok turu? Ya ora apa-apa to nek matane melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kuping ngaji. Nek turu kene bokonge ngaji. Lho mlane ngeten iki sampean teko wis sia turu cek kecatet wong sing gelem ngaji. Lha niku. Lah mulane kiai-kiai ini mesti sampean diulangi ra ketang napa nyebut lambene ya Allah ya Allah. Soale balik rono bakal pedho Allah. Malaikat mesti takok merebuka. Ya kudu Allahu Rabbi. Nah mulane wong ning kene diulangi nyebut asmane Gusti Allah. Mulane sampean ana pelajaran nyebut Allah. Tarekah melu wong ora diulang nyebut ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Matane diulang Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah. Tangannya diulang nyekel tasbih ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Dase diulang gedek-gedek ya Allah ya Allah ya Allah. Pokoknya diulang sila, sikile diulang sila. Lho niku kan kabeh kudu diulang nyebut. Soale sirah niki ya kudu diulang nyebut. Soale napa? Masih gak muni sirah iso omong. Tangan ya kudu diulang nyebut masih gak muni ya iso omong. Lho sampean gak ngerti omongi sirah iki. Gak muni tapi omong, tak kei dhuwit gelem. Dirabi wong tuwek gelem tak. Tangan niki ya iso omong masih gak muni. Apik gak? Apik. Lho iso omong. Lah, omong wong jatuh cinta. Ngene nek dadi lho. Mulane dicekeli tasbih cek nyebut asmane Allah diulang kabeh ndase diulang gedhe gedhe kupinge dicelek sewakno son sing banter cek dibolongi karo son horek ngono. Lha engko akhire menungso kabeh iso nyebut asmane Allah ndase kecocok cedak masya Allah pecak telek subhanallah nyekel barang panas masya Allah krungu bojone ngorok alhamdulillah gak usah tak delok bojoku sik urip lho. Makane takmir barang iki nek wis diulangi mripate atine nyebut Allah ana pitik munggah masjid alhamdulillah apa meneh pitike nelek alhamdulillah pitik pinter nelek neng masjid. Akhirnya aku dadi takmir yamono yamene iso praktek toharo ngresiki telek kon dhuwur masjid. Nek gak ono telek munggah masjid latihane piye? Masa ono kiai nggawa telek munggah masjid kan ya ora oleh. Ana sing nggawa pitik kan ya ora apa-apa. Lah. Dadi kabeh iki sing diruh iki Allah ngono lho. Akhire napa? Ya wong yo takoni marobuka lambene mingkem yo ndase jawab Allahu Rabbi. Tangannya jawab Allahu Rabbi, sikil takoni Allahu Rabbi, bokong takoni Allahu Rabbi. Mulane sampeyan ana latihane teko. Nggih ta, ana toreko sampeyan melu ning aja toreko abal-abal. Melok jatman. Ngono melok. Engko gak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lho niku nek diulang lah kok sampeyan takok wiritane keping pinten yai? Ping 1000 mboten kuat yai. Lho kok ora kuat lho ping pira? Ping gangsal mawon. Lah sing 195 sapa? Panjenengan. Kan kula penumpang yai, sing penting numpak ngorok tekan nggon. Jenengan kan sopir kudu melek, kudu maca plang lho. Enak. Lha niku mulane mboten angel sakjane ngoten melu tarekah niku. Kan sawaya-waya mati wis kecatet matine wong belajar, matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Enak ora kok yo terus lulus kayak mesti kita enggak. Sing penting wis bar baiat niku sawaya-waya mati wis kecatet matine wong sing gelem belajar. Sampean alumni pondok endi ngono mati lagi sekolah tetep dicatat sebagai alumni. Lho mek ngono tok ora kok kiai kemudian kowe nek melu toreko mlebu swarga. Mboten kok torekoe sing garai apa kiyaine sing garai mlebu swarga. Mboten niat melu belajar niku wis kecatet matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulakno Nahdlatul Ulama duwe
tarekah jenenge jatman jamiah ahli tarekah mu'tabarah an-nadiyah. Ngono. Nah sing gak tahu belajar belas takoni marobuka, marobuka, hahe tawapuk lambene puwok ngono. Canggah gulune langsung kok dadi wareng wedi ndelok akhirat, cemplung nang neraka diudhek njero neraka, gantung kaya siwur, tutuki modal madil kok terangan bodol, wecek ajurmu mur kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dek udek gantung siwur terangan bodol gedebok bosok. Lho iku menungso. Mulane sebab menungso niku balik mula butuh jenenge masjid. Sampeyan karek le butuh sak pira ya monggo. Sing penting aja diblong. Yo niku, mulane kita panjenengan sedaya alhamdulillah wong kene wis duwe masjid Darus Salam. Berarti wis duwe dalan balik ngarsane Allah. Ngono mulane tapi ya imam masjid ngene iki aja aneh-aneh, wis ngerti umate matane rung iso sembayang, dilatih rung beres kayak ya Allah malah merem. Mula akhirnya begitu Allah, akbar isek roh. Lah imamku nyetop apa ya isek ngono. Lalu neng kene wong gek latihan ya jenenge sikil digerayangi ya gek rasa. Umpamane gek latihan ya diuruki anjang-anjang ya gek teko. Lalu aja kaget sesuk. Ana imam kok wis meh rampung lagi do mulai. Niku itu pentingnya Mas Jid. Mulane kita panjenengan sedaya bejo wis duwe pemancar lokal, arek online rono, arek fawali wajaka Syatrul Masjidil Haram. Lho niku lho maknane masjid. Mula sampean nek wis ngerti nek ora bakal bali yo gak nang masjid gak apa-apa. Wong aku gak mulih kok ngono. Umur sampai 1000 tahun ya tetep gak mulih ngono ya gak usah gak apa-apa. Tapi nek sampean kok wis bayangno sesuk mulih wis berarti nang rono ngono ae. Nek pengen paket lengkap ya sedina ping 5, nek paket hemat ya setahun pisan riyo ngono dah. Lho sak karepmu kok. Sapa sing ngate nglarang? Ora blas ya karepmu, wong sesuk ya tetep ditakoni. Gitu. Lho niku. Mulane pentingnya kita memahami bahwa kita akan pulang niku sangune monggo sampean sing nentokno. Nggih sampean sing nentokno dhewe, sampean arep sangu akeh ya monggo, sangu titik ya monggo. Sangune akeh ya tuku soto, tuku sate, lah nek gak sangu blas ya tusuk sate. Nggih mulane masyaallah, mulane bebas menungsone. Ora ana sing iso nglarang menungso niku ning donya niku kudu atine dhewe sing tukul. Ayo sampean ra salat apa yo sikile pincang ya ora, malah sing ra sembayang sugih-sugih. Cina ora sembayang sugih. Lho, maling-malingnya malah sehat. Sing sregep ngimami malah dengkule linu. Lho, tapi kan ora urusane mriku. Niku urusane donya niku bebas. Pun Allah maringi bebas wae sak senengmu, angger nyambut gawe ya sugih. Mulane ana hukum agama, ana hukum alam. Donya niku sing paling kuat niku hukum alam. Nggih, mulane hukum alam niku padha nek ning donya. Lah nek menungso agama niku ngangge hukum akeh, hukume madhab iso beda-beda. Tapi nek hukume menungso ning donya niku hukume mek siji jenenge hukum alam. Sampeyan ramangan ya lesu, wis ngono tok. Ngombe kopi masih wong Islam wong kafir ya tetep padha ora ngantuk. Hukum alam niku jenenge arep nggih anak ya kudu kumpul lanang karo wedok, di online ya ora dadi. Nggih termasuk banjir ngoten niku ya hukum alam. Angger banyu gede teko sing nahan banyu kok wis ora ana ya mesti wis arep sampean Islam arep ning sawahan arep ning pacet padha kabeh. Ora kok yo ning kene ana ora. Wah di sini banyak habibnya, nggak kan? Ya orang yang Yaman cari ono habib ya do banjir. Iku jenenge hukum alam.
Sampeyan nek kena misale kok ning kene hukum alame padha. Jenenge sawahan miring-miring ngene kok wite sampean tebangi kabeh. Wong wit niku bagian nahan banyu, ya aja kaget nek sesuk ana wit malah melayu melu banyu. Wis ngono tok niku hukum alam. Wis ora iso sampean lawan. Menungso niku padha arep kafir ora apa-apa nganggo hukum alam. Cina kok masih nggunduli alas ya mesti longsor. Wong Jepang ya Mas yo pinter kaya napa kok alase digundul ya. Longsor. Aceh sampai anu ya wong digundul kabeh, akhirnya sing budal ya kayu wis gak peduli masih Islam mau apa mau serambi Mekah apapun nek hukum alamnya dilanggar ya mesti bablas. Arep ditunggoni tentara sejuta ya tetep ya bablas. Jadi itu hukum alam. Sampai neng lereng-lereng gunung ini kok sampean gunduli gara-gara pengen nandur kentang tekan dhuwur, ya pasti longsor tinggal menunggu waktu tok. Wis ngono kuwi wis hukum alam. Iku arep agamane apa, arep Cina, arep Jepang, arep Afrika, ya padha. Niku hukum alam. Sampeyan gak iso nglawan nek niku wis ditentokno kali Gusti Allah. Jenenge nek di omah pinggir laut ya suatu saat mesti kena banjir rob iku wis mesti. Urip ning pinggir kali ya wis mesti kena banjir, ora usah sambat wong urip ning pinggir kali kok ana banjir kok sambat. Nek ora kepengin sambat pindah rada dhuwur. Wong pancene kali niku dalane banyu dudu dalane menungso, dalane iwak. Mulane nek gawe omah ya sing ado karo kali. Lho niku wis hukum alam, ora iso mbok lawan niku. Ayo. Amar nglawan hukum ana donya iki sebab napa? Menungso itu hanya menggunakan satu hukum alam. Dene kok balik nganggo hukume Allah baru beda iki mazhab ngene sembayange piye. Sing siji Allahumma apa sing siji apa kunut siji ora. Ya apa iku lak carane balik rono, tapi lek manggon ning kene ya padha kabeh. Hukum alam sampean ganggu bojone wong ya kemungkinan ditempiling tekan dibacok. Ya wis ngono kuwi. Wis nganggo hukum alam. Itu tak iso sampean lawan. Ayo jajal. Watu sampean keruk bego ngono, ngerti-ngerti longsor. Iku hukum alam, sapa ae wis ngono iku. Mangkane sinau hukum alam, juga jangan lupa sinau agama. Hukum agama dan hukum alam itu dua hal yang berbeda, tapi diatur yohan karo Gusti Allah. Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Ngoten niku. Jenenge Palestina anggar gelut ana sing mati, ya wis ki biyen. Arep diperjuangkan kaya napa nek wong Filistin dhewe ora rukun antarane Fatah karo Hamas, ya tetep perang. Awak dhewe mbiyen arep berjuang kaya napa selagi Indonesia urung rukun, ya diacak-acak kali londo wis terling neng kono neng kene begitu satu nusa satu bangsa satu bahasa ya baru kuat. Niku hukume menungso, hukum alam niku men gak iso nglanggar. Nah iku mbah-mbah dhewe ngulangi ngoten niku. Mulane sampean ning kene kudu belajar dengan kejadian Aceh, dengan kejadian Sumatera kono kudu belajar. Aku lho lajeng munggah mriki nggone miring ngeten iki. Sik ana rumput gajah sik mending. Lah iku sampean gundul kabeh yo. Ya aja salahno nek misale banyu sedutha utah tekan kene ngono. Ku hukum alam kudu ngerti. Sampean aja ngeboti suket gajah lali nandur wit keras wong nggone miring-miring ngene. Ya ora ketang ning kene mulane Gusti Allah ngekeki daerah kaya ngeten iki cocok duren, cocok kopi, cocok pokat, cocok wit-wit keras iki cocok di daerah yang seperti karena apa? Gusti Allah ya wis noto. Ane daerah ngisor sih cocok ya suket wis cukup, wong ngisor suket wis cukup. Nggih. Daerah dhuwur niku cocok wite niku kudu wit-wit keras sebab napa? Banyu munggah gunung niku ya abot. Wong banyu niku hukume medun lan banyu supaya iso tahan ning dhuwur dicencang ngangge pohon
pohon. Mulane Gusti Allah niku lek daerah-daerah gunung wit pinus, wit keras-keras ning dhuwur. Alas ngisor ya paling suket apa diatur Gusti Allah. Mulane dhuwur gunung kayak watu, kayak apa nggo ganjel lemah. Watune aja pok keduki lemahe ucul. Niku jenenge hukum alam. Lan menungsa ning donya iki hukume padha. Angger gelem ngurusi rambuté menungsa, agamane apa duwe pabrik sampo. Angger gelem ngurusi silite menungsa, sapa wae agamane apa duwe pabrik pempes, duwe pabrik tisu basah. Nggih, sampai ngaji ngeten iki nggih agama. Tapi sing nyiapno mike ngeten iki wong Jepang. Sampeyan sregep lunga haji ngono sing nyiapno pesawate wong Yahudi. Ora iso ning donya kok Yahudi pateni kabeh, ngelangi sampean. Sampean gawe masjid ini ora entuk petita-petiti sampean. Wong tetep ae sing gawe semen karo sing gawe besi ku Krakatau Steel karo pabrik semen. Aja kok terus Cina pateni ngono, sampean repot meneh. Wong sampean wudu sing ngatur banyune niku Mas Pion gawe pipa karo kran. Sampeyan sembayang ngeten iki, sing gawekno tutup aurat iki Cina. Cinane mbok pateni kabeh udo. Dene awake dhewe lali karo hukum alam nek Allah niku Ar-Rahman welas asih dalam donya lan akhirat. Apa wae ning donya oleh welas asih Gusti Allah. Kaisa sampean ngelawan hukum alam kecuali sampean dadi alam itu sendiri. Lha niku sampean ayu-ayu wong sawahane ayu-ayu saiki. Sebab napa? Apa pintere wong mboten, sebab wong Prancis gawekno skincare. Nek wedak sawahan elek wong beras dideplok blontheng kabeh. Lha nggih menungso niku ngoten, hukume mlaku. Sampeyan mangan niku napa dongane ka Allahumma barik lana, kok gak barik li. Lha soal mangan niku sing ngurusi wong agamane beda, bangsane beda. Sampeyan gak mangan pari, sing ngurusi sawah niku ana jenenge negara. BPN pertanahan. Nek ora ana BPN pertanahan, bacokan karo tanggane rebutan galengan. Wayahe panen sing gawe mesin pabrik kombi ku wong Cina, wong Jepang. Nggih ta? Wayahe nandur niku pabrik pupuk wis gak takok agamane apa sing gawe pupuke. Urea NPK gak ono, lepas iki isine donya kabeh pisan. Wayahe panen sing gawe seleb wong Jerman. Begitu wayahe didang sing gawe kompor, sing gawe rice cooker Cina kabeh, ana Jepang, ana Eropa. Wis gak wong Islam maneh. Sing gawekno gas sing ngeduk gas wong beda maneh. Begitu wayahe diangkat munggah meja kei bumbu. Pabrik bawang, pabrik apa beda kabeh. Agamane apa ya mbuh sing gawe masako sapa? Sing gawe saus tiram agamane apa miwon apa? Beda kabeh. Akhirnya wong sawahan pengen enak mangane kayak uyah. Sing gekno uyah wong pesisir nih lho teng Tambak Uyah. Sampeyan ngerti waktu ning Tambak Uyah wong ora nguyo. Wong adem ngono, gegek pas gawe uyah nguyo. Mulane wong pedalaman curiga gegek pas gawe uyah nguyo. Mulane siji jenenge uyah, siji jenenge uyo. Gak tahu kita agamane mbok apa, iku hukume donya. Mulane sampean kok duwe masakan enak, ya wong Amerika ya doyan. Sampeyan duwe dudu asem, rapate enak kanggone wong Eropa, ana dudu aseme wong Thailand jenenge tom yam doyan. Sampeyan duwe mie rapate enak, akhirnya mie Indomie sing payu. Sampeyan duwe duren rapate enak, sing payu musangking durane wong pundi niku Malaysia. Sampeyan nandur kentang ora pate enak, ya tuku kentange wong Amerika. Donya niku ngoten bebas, sampeyan gak usah nesu. Itu bebas, begitu bar mangan jiko anggur merah. Tandurane wong Amerika, wong Cina, itu pasti impor melibatkan negara. Negara menunjuk menteri perdagangan, menunjuk eksportir importir, berarti butuh bill of lading, letter of intent, berarti jaminannya obligasi segone bank devisa New York punyanya Rothschild Rockefeller pengusaha Yahudi. Yo ndonyo aman rasa nesu. Tentara, polisi,
banser iku padha. Sing bedakno niku nek jahitane tok. Napa niku bordirane niku lho. Siji tulisi polisi, siji tulisi banser, siji tulisi TNI. Iku kabeh apa jare mesin bordir mereke Butterfly saking Cina. Mulane nek bordir ora peduli sampean iki bordir Islam apa ora ngono, sing dikin bordir Nahdlatul Ulama ya bordir Cina. Cinane mati sampean tulis kanggo areng. Lho, anu iso mangan degan iki lho, wis paling top to degan iki. Banyune kok Gusti Allah langsung. Tapi sedotane gawean Cina. Sing digo macaki niki golok saka pir mobil Jepang. Sing asli ning donya saiki mung gare siji tok nek udan nang Mangapo. Iku paling apa iku paling orisinil. Ngono wae. Wis ngombe wareng. Aja nganggo ciduk nek ciduk gaenane Cina. Ayo. Lho mangkane menungso ning donya niku aja tek petita-petiti. Silaturahmi terbuka iki donya nganggo hukum alam. Nah, agama iku hukum balik ning akhirat. Mulane sampeyan aja lali hake akhirat, aja lali hake donya. Niku aja lali donya iku hukum alam sae to. NU ora duwe usaha ya mesti tarian ae. Ya apa ndek usaha? Lah ya padha, masih wong apa wong abangan kok duwe usaha ya gak tau tarian. Wis ngono niku lho hukum. Dan ini Gusti Allah kayak jenenge hukum alam. Mula kita banyak alhamdulillah kita hidup di dunia menggunakan hukum-hukum dunia, tapi awak dhewe dikenal nih kali agamane Allah, iso netepi agamane Allah, termasuk duwe masjid harus alam. Wis muga-muga dadi masjid ingkang barokah, ingkang manfaat. Dadi takmir ya aja galak nek ana cah cilik lunga ning masjid aja diseneni. Soalnya nek cah cilik ning masjid sesuk sing ngubur sampean sing cilik-cilik iku. Nah nek sing cilik kalau ning masjid turu gerdu, akhirnya sampean dikubur cara gerdu. Ini dolan rame, wis ben to cah cilik rame ning masjid. Nggo nguji khusuk apa ora awak dhewe. Mula kadang ya sekali-sekali imam ngentut barang ngono ya diajari. Jadi kira-kira wong kene nek imam ngentut iki guyu apa ganti imam ngono. Lho kalau niku kula tuh jajal tahu. Kula ngimami malah ngentut malah makmum guyu. Ora malah ganti imam. Sering ngoten niku, ana wae wong sembahyang tak kon nyumeti mercon. Ngamuk apa ora nek bar salat kok sik ngamuk berarti ora khusuk isih krungu mercon. Nggih. Lho tahu kula niku sembahyang sak masjid bubar ya tahu. Nggih, isa-isa bayang ngoten. Rakaat pertama tesih aman. Lah kok rakaat kedua niku ana cah cilik munggah mimbar. Fatihah tesih aman, bareng maca surat masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Cah cilik niku walaili idza saja. Walaili idza saja. Ma wattaka rabbuka wa ma qala. Ma wattaka sing mburi niku pun buyar separuh, guyu kabeh. Lah kok suwe-suwe imame ya ora kuat. Ya anake sapa sing diangkat buyar sak masjid. Iku ya tahu katene. Nggih, ana tahu lho niku sembayang niku daerah Brebes niku. Ning daerah Panturan niku. Imame niku napase ilang separuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ilang separuh. Ghairil maghdubi. Tapi imam makmum wis hafal tadi dia. Amin. Lalu rampung salat iki guyu iki napasmu nanti to Kang. Oh ya dereng tuwa. Tapi pun gayane ngoten niku. Lho, enten salat ana ikone niku ya ana. Salat ana pantulane niku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ku ya enek. Mesti macam-macam. Wong imam bayang betul-betul kene guyokno. Zaman kampanye iku ana wong tahiyat iku ora gelem ngene loro ngene. Ya enek. Soale pilpres. Ngono yo enek.
Ana iki kula tahu teng pare-pare mriko, teng Sulawesi iki. Kukur-kukur iki lho. Iki lagi kukur-kukur. Tahiyate ganti sing kene. Taur kula guyu ya. Dia salat kula mendina dolan dadi masjid iku ya macam-macam. Macam-macam masjid iku aneh-aneh. Ana masjid iki adzan subuh. Kula niku agar lewat kono niku ya ana niku nek simbah-simbah niku karo cah wong loro tuwek karo. Nah adzan niku enak dirungono. Ya la salat. Ono diterusno yo enek. Ngono niku. Sampe nek kata krungu sing ngono-ngono ya ono. Allahu Akbar. Allah Akbar. Enak kan tenan bar kaya ala salat. Niku mesti agar mesti tekan kaya ala salat niku mesti ono watuke niku karo. Lah ya diterusno meneh. Dadi misale nang kene sesuk ono sing ngono teko dijarno kok rasa diseneni teko. Sok wong kepengin sembah pengen adzan niku wis nyenengno wong. Ngono. Kalau sing weling ngono kok khutbah. Wong paling dablek sak ngene kok khutbah. Engko wis khutbah lah isin dhewe nate dablek. Nggih, lha iki lho masjid bener-bener kabeh niki kudu ngrasakno mlebu kene. Aja kok sing ngene tok gak wis karepmu. Tiba-tiba sing mlebu masjid tok katokan wis kok sampe nelingno wis kok meneng ngono ae. Anake diulang TPQ engko suwe-suwe lek anake ngelingno wong tuane. Kula niku tahu gawe masjid niku ya lucu. Ana sing senengane nyumbang beduk karo sak tabuhe niku ya eneng. Pokoke dhek kudu nyumbang beduk. Soalnya menurut dhek ini beduk iki paling manfaat soalnya ngundang wong salat. Bareng ngono ana masjid ra gelem nampa beduk. Ya tuku alarm. Wanyane ana sing duwe keyakinan kaya ngene macam-macam. Guys, muga-muga masjid Darussalam dados masjid ingkang barokah manfaat. Nggih, dados dalanipun kita panjenengan sedaya wangsul dengar sane Allah kanthi husnul khatimah. Al-Fatihah. Ya na'udzu ya nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin la yuwafi ni'amahu kafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultan. Bilaka ya Allah, syukurka ya Allah, bi barakatina wa baiti wa 'alin nasi. Lalladzi bi Bakkah amarka bi haqqi rabbana inna askantu min dzurriyyati bi watin ghairi dzi zar'in tabaitakal muharram. Rabbana li yuqimus sholata faj'al 'afwana sayyidina syukurun ij'al aulatana dzurriyyatan min amalil khair ali wa sunna qiyamah bil masjid maqasidana maqasidana wa ilayya karim tamim min anabi jan mustafa sa'il alaina rabbana atina min ladunka rahmatan doa ya Allah li abaina ummatina wa syekhina wa jami'il muassis masjid Darussalam ya Allah maghfir lahum warhamhum wa'fu Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dhum Allahumma ij'alna qablan mutamarradil jinan Allahumma ij'alna qadran jamin qulna ala rasulullah fi akhir min rabbana adkhuli fa'udhu jalla rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammadur alhamdulillahi rabbil alamin bismillahil fatihah ya na'budu wa nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad